Piro? Kula umure 117. Kok isih tengen kupinge? Kula mripat yang mboten ciri kuping nggih mboten budhek. Mame napa niku? Kula mame biasa nek ning kalih madang men mboten mesti 5 dina kula madang pun kecetan napa-napa pun mboten pola. Oh, ngeten nggih. Yetos Mas kula ramong goro. Ora pengen sugih. Kering janji paringi waras slamet. Oh niku mawon nggih. Nggih. Ora kepengin sugih, Ah mboten. diparingi waras slamet. Nggih. Niku pun kula anggap sugih nggih to? Nggih, nggih. Ah nggih ajeng sugih nika nek lara-lara ya padha wae Kula didongak-dongake sehat. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Nggih, Niku wae digo tuku kinang. nggih, nggih. Anu Mas, Napa? wong urip ten alam donya niku mung sepisan to Mas. Nggih. Janji mboten teko. Mboten anu pikirane niku nggih gawe encer senajan ra duwe ning nek paling para selamat iso nyandang madang sono tepi kelurang. Nggih, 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 nggih. Nggih, mboten. Nggih, bener. Ning nek wong teko kancane setan. Nek wong Nek wong mboten kancane teko setan ra doyan. demit ora ndulit. Ah ngoten niku. Setan ora doyan. Walah, walah, walah. 117 Mbah sinten asmane? Kula namine Suparni. Suparni desa pundi mriki? Niki Sadang. Sadang, Nggih, Kecamatan. Kecamatan Nanggulan, Oh, Nanggulan. Kabupaten Wates. Nggih. Dongak-dongake. Nggih, nggih. Nggih, mangke selamat. Wong urip teng alam donya janji mboten pekok. Baji mboten pekok nggih. Nggih, pokoke pikir niku dinggo gawe etel. Etel niku go duwe gampang ning- to. Nggih. Nggih. Ngger paringi para selamat iso nyandang iso madang netepi kelumrang. Nggih, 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 bener, bener. Dadi sing penting pikiran ora sangrangsang. Nggih, nggih, nggih. Trimo ing pandung, Nggih, nggih, nggih. bersyukur. Nggih. Wong Ora nek jalan kono kok. kula para sak dinten-dintene mesti diparingi mboten ketang gede. Ning kok trimane sing kurang. Kurang. Leres. Gitu. Leres. Leres. Nggih pun kula didongak-dongake tak nyuwun Nggih, pamit, tak teruske nggih, lampah. akan sugeng Nggih. kun- Nggih, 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 nggih. kun- Turun nggih. Nggih. Besok ketemu malih. Ketemu mangke Ora Sadang. ketang ngimpi. Sadang. Oh, sehat sampean kula ben Nggih, itu sehat. Nggih. Kula tesih bakul lider-lider kula Nggih. bisa sandang. Tapi nek sehate wong lanang iku kepengin rabi terus. Wah. Nggih, ngeten nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Derekaken Nggih, Pak. nggih, nggih.